Son ngono ya. Iya. Iso kangge. Kowe bosok. Live perform Pak Kece Audio. Let's go. Son-sonan. Kuwi apa? Apa ta Mas kene ngono ne? Middle. Oh alah motek leng. Middle. Middle lah ya ngono son-sonan. Oke. Ayo. Oke. Sepira. Apa lagi? Kari manis sepira kari manis. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi Kaya ana wong kebelet ning toilet. Anu base mau ceblok kok piye? Dung tek dung deng dung deng dung dung tek dung dung deng dung dung tek dung deng dung dung deng tak dung tang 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 tek dung kurang manis tambahi gula. Plutong tang tong plutong tang tong dedek tang tong. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno. Kendange, Bro. Kaya nek kodhok kali. Wilujeng dalu Mas Lendem. Nggih, ujung dalu. Nggih pripun pawartosipun? Alhamdulillah Sehat. kula sehat walafiat boten wonten alangan setunggal menapa saged menghibur warga masyarakat wonten tlatah mriki nggih menika tlatah Sumberjo Kulon. Alhamdulillah. Bakune anggere awak ki diparingi sehat, didasari semangat, insyaallah apa sing dadi tujuan panjenengan dipun kabulake dening Allah taala. Amin. Sedaya kekarepan mugi-mugi tansah pinaringan dening Gusti Allah semanten ugi warga masyarakat Sumberjo Kilen mriki. Lah panjenengan pripun pawartos? Lah aku ki panggah sehat. Awakku ki ora tau loh sehat. Momo loh dilu ngono mesti sehat. Langsung waras. Langsung ngoten nggih. waras. Menika Lah nggih Mas ya umur sepuh menika kan kesehatan wajib untuk dijaga. Betul. Umur ki ra kena nggih ukuran. Sepuh umure ning jiwane kudu semangat 25. Ah, 45, Pak. 25. Lah kok 25 ketuaan. Oh, 25. alhamdulillah kula nggih umur semanten 45. ugi. Nggih, mula kang saka kuwi Mas Rentem muga wae nggone kepareng sowan ana ing Sumberjo Kulon kula lan panjenengan iki mangke Nggih. saged dipun tampi dening warga masyarakat ingkang Nggih, tujuanipun amin, amin. menghibur warga masyarakat Sumberjo Kulon Amin. anggenipun ngawontenaken sedekah bumi utawi Rah. bersih desa utawi memetri desa. Nggih. Ulang tahun ke-300 warga masyarakat utawi desa Sumberjo Kulon. Amin. Ulang tahun yang ke-300 nggih, Pak nggih. 300. Dasare masyarakat mriki sayuk Antusias, guyub Tak rukun, cingkol, nunggal cipta rasa karsa lan karyane demi desa, demi kemajuanipun desa Sumberjo Kulon. Alhamdulillah. Res gotong royonge warga masyarakat mbuktekne dinten menika saged bersih desa. Bersih desa. Ngantos panjenengan ingkang minangka dalang menghibur mriki Dalang. wayangan ringgitan sedalu Pak matas. Minto. Kabeh mau gumantung Bapak Gumantung. Kepala Desa limomong kanthi cara ramban cindhem ban cinadan ora beda cara kabeh dianggep dadi anake le mayungi padha wae ora dianggep sapa-sapa ning dianggep anake dhewe. Nggih, napa melih Bapak Siti menika kalih Bu Alfi? Heeh. Dalang. Jan Aku blaker. iku anggap apa ning kene? Lek Iki ngrawuh dagelane percil CS koclok ya kuwi. Sik to. Iki dagelane iki aku nyapep
batang jak momongan. Kok enten swara tanpa rupa menika sinten nggih? Lah ya. Iki enek suarane ning ndi enek rupane iki sapa ki sing muni botang batang Ya percil. aku kangaran Jempri playangane lolo Banaspati rempeyek kacang ijo. Lah dalah. Kok sampean iki ngremehne aku. Wong ning kene iki sampean karo aku ditelepon Mbak Endi? Lurah. Iki sapa suarane sing muni telepon Balura ki endi? Lah nggih niki lho. Slendem. Duka. Lah kula teng mriki piyambakan lho. Lah iya. Wong kula kalih jenengan dalu menika kan ditugaske kali Pak Suwardi. Ora lho mongko sing ditimbali niki percil kok ndak ketok ki nang endi Kula biyen teng iki. mriki, Pak. Ya Allah. Terus Pak tiyang niku. Minto, Pak Minto, Mbah Lurah, Pak Minto. Kok mung suarane tok Mas Slendem? Lah nggih mosok kecepit ning mau. Pak Minto, Mbah Lurah. Lah. Dem, Dalah percil ndi? duka. Pak. Lah niki enten suarane lho. Lah iya. Mosok yo gak. Mosok aku ki wis entek iki aku. Kang Cil. Kowe gak roh aku ya. Mosok picek kowe. Tem. Wong sak minibane roh Pripun to, Pak? Sik, Pak. jajal usapan mripatmu usapan. Lah usapan. sampean lo ndelik ning kono kok Kene, iso kene. micek-micek ning kancane. Tak usah bisa. Lah, sitae. Pak kok koyok lilipen to mripat kula. Delok. Lah. Roh. Lho. Warung etan bale desa. Aku ning kene nyok-nyok aku ning kene iki lho. Kok iso warung bali desa Lah, warung bali kae desa. lho. Wah, aja ngremehne. Awakmu ning warung etan bale desa to? kowe lak di akhire dadi tenan koyo ngono ki getun lho kowe. Gak Ora iso delok sinden. aku kancamu aku. Ora apa-apa ora roh mek percil tok ora apa-apa roh anggere roh liyane ndak masalahne ngendi percil iki mau. Ilang, Pak. Kan aku gak rohne aku. Ilang ning Pak warunge Wati ngono lho, ning kene anu ngono lho. Ning Balong Kawu. Ora. Lho, kok asu apal Wong bareng urung kamu? wayahe iki mbok yo nglenggono. Lah sampean yo ngono lho, sampean omongan karo kene lha aku ndeket ning kene meneng Aku ki sik pancen perlu karo Mas Lentem mengkono porsine dhewe-dhewe. Ya, tapi lek pancen kesuwen. sing ngomong ku ngomong dhewe aku tak ngomong karo Mas Lentem dhisik Lha ngono. tapi lek kancane kesuwen pram ning kene mangsamu aku bakul apa kok. Tapi kan ada Suwi saatnya pra malah sumbut lek sedelok apa ku ora getun ya Jan. Nah. Ya didelok-delok suwine karo apa lek suwi ra jamoman ya kaya wong gendeng aku. Oh, jadi Sampean awakmu karo pengen pasang- ngomong. Lho kene iki wong kene iki bolok pelekku lho. Ora kowe pengen ngomong. Iya no. Wis ngomong kok. Ya. Wis meneng ae kowe. Lah, aku piye? Suwi wis meneng kok. Ya. Nyapa to ngomong barang iki. Mawi ngomong kancane ngomong melok ngomong. Bahasane kabeh melok ngomong. Wis ngomong wis cukup. Niki acarane birthday desa, Mak Cange. Wonten desa Sumberjo kula lagi ngoten Mak Cange. Kleru gitu. Acara iki lho, birthday desa lho, Sumber Kulon iki lho. Bro. Wow. Acarane bersih desa Sumber Kulon ki boloku dhewe kuwi Tulungagung Mak Cange. Wow. Sumberjo. Lang. Lah, lurah. Ngono kok ya dipilih lho karo masyarakate kaya ngene iki. Dadi awake dhewe ning kene paribasan ki urip bebarengan, ya ora? Rukun. Wow. Jamong malah kok menang ae iki piye to? Lah jare aku kon meneng. Mangs. Kowe iki lho maca apa? Hah? Lah jare kon meneng Iki wayahe kacane awakmu. nyambut gawe Sik tenan. to. Nah aku ngomong sampean bengok cukup. Oh, Wong dadi kok awakmu ngewohke, ngomong. kene ngomong disalahke, kene meneng ndarane maca apa. Maksudnya ben kompak ngono lho, Pak. Nak Sampean niki karo aku. ngomong. Kompak iki apa poli kok kompak. Lah. Maksudnya Salahmu saling lho. bersinergi. Kompak iki yoga untuk bareng kuwi kompak, Lah. poli kuwi ya perlu kekompakan. Iki Kur maksud- perlu kekompakan. Saling- Masa omongan kon kompak apa ya iso? Bersatu lah, bersatu. Paham? Bersatu kuwi Pak aku bojomu. Nah, Lah apa gak gelem aku karo kamu. Wong kowe saiki putih. maksudnya piye maksudnya awakmu ngomong awak dhewe melu. Melu wae yo Melu ngomong bengok. dhewe. Dadi aku ngomong kowe yo ngomong dhewe, kowe ngomong Oh, dhewe. iya. Kan yo penak to, Pak. Ya. Dados dalu punika kan acarane bersih desa. Mergo arep dikaya ngapa Lah, ya, Nduk? nggih, boro-boro Awake dhewe nggone paribasan kepareng sowan ana nggih. Sumberjo iki. Monggo monggo ndadekake rokok-rokok berarti es teh. muga wae warga Penyayan. masyarakat dadi Cakar, warga rujak Wong edan, wong edan, wong edan. Jak lontong, kopi susu, teh. Ora kuwi, karepku ki ora ngono kuwi. Isine iki lho bengi iki apa? Iki ning gene lurah boloku Pak Suhardi, Mas Suhardi mbiyen tau lunga karo aku dek ning Jepang, ning Korea, aku ning Hong Kong. Lho, mbiyen Anu awakmu yo dadi TKI to. di penjara Oh, ngono TKI blasmu. Rumah saku nek padha karo Pak iki mau. Iya iki bola, Bro. Dadi Pak sapa jenenge? Pak Suhardi. Suhardi. Oh, kadek apa Suhardi? kangelan Mas Kedek ngono lho. Kedek, Pak Kedek. Masa kedek. Lho iya mau aku kok balure sinten? Kedek, Cak. Lho, Mas Kedek Mas. BK.
BK niku napa? Balung kawuk. Oh iya. Oh iya. Mas Kedek Sing bau reksa kok. Heeh. Mbak Reksa, Balung Kawuk. Kawuk. Menika niku wisata yang sangat luar biasa tengah sawah. Wis enak nggone. Sampeyan pernah rono apa rung? Hah? Wis jelas urung tau wong kowe. Lah awakmu apa pernah Oh, ning kono? alah Pak Minto dolan mlaku. Wong ning omahe mangane mung tempe karo tahu jajan. Lah awakmu pernah jajan. Lah aku ning kono ning gene warunge Wati. Apal bro aku ning kono. Aku sering lho Pak ning kono Pak, ning Balung Kawuk. Ning sering ning kono ya karepmu ora karepmu. paling utang. Iya to wong iki. Wong iki kudune lek ngene iki. Ora lho kowe ngenyak aku ora tau sapa balung bawuk sapa sing ngomong. Hei. Pak, Lambene balung kawuk. Lah ya aku muni apa mau? balung Balung konoan. konoan. Aku gak wani. Aku gak wani, aku cilik Iki kok dipotong titok bongkok cangkemku. Kok sampean ki acarane bersih Aku ki angger malam Minggu mesti ning Balung Kawuk Nah. semayanan karo Mbah Kedek BK. Ning angger aku tekan kono Mbah Kedek mesti renek. Ditinggal lunga. Masalahe wedi lak kon bayari. Yo sampean kudu ngerti Apa ngono kuwi. iya, Kak? Wong ki logikane ngoten, kula kate Mbak Kedek. Niku Mas Kedek niku bolo akrab. Lah kula teng mriki pun ping pinten lho, Pak? Leping 10. Ya kayak bisa niki. Lah Tahun kok iki iso- ndengenane ya wis, tapi Ah. niki acarane lah bersih desa. Bersih desa. Ngresiki desane. Ora ngresiki regete desane ben panggah apik kaya ngene iki. Dadi nek ngomong di-ati nek ngresiki desane berarti desa Sumberjoko Didol. arep ilang didol. Awakmu piye to lehmu ngomong kuwi kok Anu lho, kowe ngurus ana debok ngono lho aku sing Oke, ngomong masalah. ngurusi Iki debok. bener. Wes, oke lah, wes. Oke. Wes, ya kowe. Ana, Oke. Wes. Aku ngurusi debok sakmene. Kowe ngurusono lek mu nyocot karo kancamu. Ya, iki pokoke iki grupku iki. Aku melu sapa? Melu aku no le. Oke, aku melu awakmu. 1 2 3 4 5 6 7 8. Wah, iki lho gede dhewe sapa iki? Kok iso mau hitung gede dhewe kuwi lho. Kaya genset magrok. Kuwi dudu genset, Pak. Ya, apa? Kuwi sound control. Iso kontrol dengkulmu. Padha karo iki sinden grupku sampean ngurusi sewengi iki ngurusi debok. Kowe meneng ning kono, rokok ana, iki tak urusane cah-cah cilik iki. Asik. Kowe lak milih-milih sing ndi le kowe le. Lah aku iki wapi iki. Aku sing nomor 2 aku. Jadi iki Nomor 2 karo nomor 3. Aja. Nomor 4 ya apik iki. kabeh wapi karo Mas aku. Wong iki mbok sitok ae milih. Lah piye apik kabeh? Kriteria wanita kuwi milih kok apa? Jajal teko apa nih? Aku yo ndelok teko wajahe to, Pak. Lah kok iso? Karena wanita itu ada 4 perkara yang harus dinilai Apa? kalau memilih wanita. Apa kuwi? Dari wajah, Hah? dada, perut, bawah perut. Lah wajah Nah, wajah kuwi ibarat kota Magetan. apa le? Makin dilihat makin bikin gregetan. Oh iya ngono ya. Gini iki ya. Wah mending iki. Lah sakisare. Dodo. Dodo. Dodo ibarat kota Surabaya. Apa? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Asik. Lah sakisare Dek. Perut. Perut Perut kuwi Semarang. Semarang ya. Semakin mendekati area terlarang. Oh iya bener. Sakisare bener. Saking sore perut, bawah perut. Apa? Kuwi ibarat kota Sidoarjo. Apa, Le? Sing terkenal lumpur lapindo. Lah kok iso? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendul. Kuwi nak wong wedok. Wedok, tapi lah Pak Minto. Pak Minto. Sekelas Pak Yai Minto. Kakung, Ya, lanang. Lanang ora, wilihane ora. Iku mau Pak Minto tok. Pak Minto. Kuwi lek cara kotano anu apa ki gurung talu. Kok iso gurun talo? Gurung diapa-apane wis tela-telu. Pak Minto kita ngono ya. Ngicik karo Pak Minto. Awakmu kuwi lek Isane mung nyapo. Aku lho ngurusi iki. Jare Urusanmu urusan debok. sampean pun debok Urusanmu debok, Bro. Adik, karo udut. aku njaluk sitok. Sing Kowe nyilih sing ndi kowe sing Ah, milih sing ndi? milih sing kae. Sing kene. Heeh. Nduk, iki ya. Oh, oke, Apik iki. Ini sama aku. Sini. Sama aku. Apik kabeh ya, Pak. Aku tapi luwes seneng sewegeri lho, Pak. Karo dalan. Ojo. totol ngene iki rumah aku. Sini, Adik. Aku ra milih ben bengi aku karo kono. Murah lah kowe. Alah milih. paling nyawang tok. Awang tok. Nyawang-nyawang timbang mek petuk arang-arang ngene iki. Tapi kan ora iso maklek. Ora iso ndemok-ndemok ora iso. Ora meng sing macaki sinden-sinden mau aku. Ora percaya. Dengenane sinden. Nyapa ora percaya? Lah dengenane ndi sinden suruh adang mbok pacake malah dadi badut. Sopo kae jenenge? Lha pacake malah perot iki. Gak percaya aku pacake Kok kono arep macaki sinden aku ya ora percaya. Ora percaya. Lah iki dandane ayu-ayu kono kok gak iso macak dhewe. Lah, uang kaya ngene. Aminor Kakak. He. Nyawa. Urusamu sinden. Lah terus. Lah terus. Ora oleh kene urusaku. Lho, Pak,
Itu terus Tapi kita ini harus bersinergi antara Oh, enggak sini bisa dan musik urusanmu loh. hanya sinden. Kalau mau nembang ya silakan sama sinden, jangan sampai pakai musikku. Tapi Wis terus piye wayangan ki koclok Bisa karepmu wong rene mek nggawa mikir nggawa ya urusana sinden. ngeten lho, Pak. Tapi kan sing ngadeg karo sing lungguh kudune padha, Padha, Pak. Pak. Harus bekerja sama. Sing ngomong ning sapa? dhuwur karo Sing ngomong nek ngisor. ngurusi sinden mau sapa? Anu, Aku ngurusi apa? debok. Debok. Dadi urusanmu mung karo sinden tok, ora kenek nyangkut paut yang lain. Oh, jadi sinden tok. Sinden tok. Yes, Ora masalah, Pak. Ayo, Pak. Lah tapi musiknya piye? Napa nih? Nembang napa? Cangkemku karo cangkemku iso. Cangkemmu dhewe. Lha iki lho nggih lambe. Oh, iya lambe. Lagi lho. Awake dhewe. Kita kan bisa multifungsi. Lelas. Nembang ngantek rong lagu enek dagelan cangkeme melonyoh. Lha nyapa mlonyo? Nyapa urusane? Kok ya ora urusan. Ora Lah masalah. kowe ya Kene- nipung ya ngebas ya Ya gitar band, ndak ya masalah. melodi. Jajal apa? Kene dagelan kene wis dagelan cangkem terlatih kok. Ya, Pak anu sone wae Pak anu, Pak Lurah. Pak Kedek. Pak Ketek. Ayo, mari nyanyi ya. Lagune napa lagune? Anu apa? Kari manis. Oh ya. Kurang manis. Son ngono ya. Iya. Iso pangge. Kowe bosok. Live perform Pak Kedek Audio. Let's go. Son-sonan. Kuwi apa? Apa ta Mas kelek ngono ne? Middle. Oh alah, mosok leng. Middle lah ya ngono son-sonan. Oke. Ayo lah. Oke. Sepira. Sampun iki. Kari manis sepira kari manis. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno. Kari manis kurang manis tambahi gula. Koyane wong kebelet ning toilet. Anu ketoke bar mangan watu ngono, Pak. Saman ingin ya. Kok tak goleki yoga murane koyo. Nyapa kok ngono barang sampean. Kok rumah saku nak base mau ceblok ayo. apa piye? Tung tek tung teng tung teng tung tung tek tung teng tung teng tung tak tung tek tung teng tung teng tung tung teng tak tung tang tuk tuk tang tuk tuk tang tang tuk tek tung tuk Kurang manis tambahi gula. Plutong tang tong plutong tang tong dedet dedet tung tang tong. Wis ya wis dong riko mikir sing kuno. Kendange, Bro. Koyane kodhok to lho. Yo. Sampun iki. Ngisro nyapa? Hei, aja ngesro kancane. Kene iki wis bagian ketipu nyanyi. ngetok lho, Pak. Jaluk ketipu ngetok lho, Pak. Ora oleh. Pak. Ora oleh. Lho, Pak. Dak wis ora. Wis ya, oke. Ya, awakmu sing ngendang ngene. Wis. Nyok tak kei rokok lho. Sepoke ra entuk. Sik, tak jukone mari kene. Dik, jukone rokok rong bal, Dik. Wah, Wis masa pokoke rong bal. lek renak minimal rokok sak pres rong pres ndak akan pakai Lah musik rembuk kei sekar rokok gadung. apa lho? Aku lho karo lurah rong dikei rokok. Jare awakmu saiki yo nganu bos rokok. Lah iya aku ki lho karo bal lurah rong dikei rokok malah aku mau tekor jare kocok. Lah rokokmu apa? HS bilang. Oke. Heeh. Oh iya. Apik. Aku iki tenang. Hah. Wis aja wenehne bose. Iki tak baleni iki aku iki. Oh iya. Iya. Panggah tidak bisa muni selama aku ndak dikasih. Oh, dalang kocok iki ya iki. Nyapa kok iso majeki kono barang. Ya, wes iki ajal tulung. Halo, muni musik ya. Stres aku musuh cawe tak. Awak dhewe lho, Mbak Lurah, aku dek kene Blitar tekor 3 juta aku suruh. Pak, aduh, kita salah orang, Pak. Salah orang. Le, salah Cah, orang. iki Mas Percil arep nembang karo Alah, sindene Mas dhewe. Persil. Yo, Lek yo. nabuhi sing apik ya Le ya. Acil, Pak. Mas. Oh, alah dek. Wis kena nggih ngerokoki tukang. Nadane. Oh alah, bangun ning omah kuwi lho kok golek rokok ning kene. Coba ya. Pakai A. Kamu yang velocity aja. Oke.
Gari sing ayu lho, sing mesem. Gari manis. Kuryang manis nambyai kula. Seneng aku nek ngene iki. Wes ya wes. Dong riko men kerseng kula. Enak. Bareng-bareng ya kecil Enak. Sik genti. Ya iki lho. Lungguh. Ya sapa sama jalan? Pipit Sing ndi? kidul dhewe. Sepundi Gak kena bos kuwi. Kuwi Ya, gak Pit. kena kuwi. Kuwi gak Ngadeko, kena. ngadeko. Pak mosok sound control dikon joget. Ya, iki gak kena bos kuwi mungkur-mungkur aku. Wis top eneke dipangan. Iki padha karo kulkas 2 pintu lho iki. Wong iki rasane neko apa sing diparingke disyukuri dinikmati. Nggih, Pak. Tapi apik Pak iki, Pak. Apik. Kena Iya, sasi ngarep kena nggo korban. Budek ya Pak iki, Pak. Kurang ini. Ya diobo diwarai dhisik. Nduk cayu. Cek. Oh iya kena. Gari manis. Ngene lho. Oke. Kurang. Kurang manis. Ora mbok sabuk kene sik. Gadron, nduk cayu. Gari manis karo mesem. Akurang. Ora kurang ini. Nah, manis nambah iki diunyerne gula ngene. Nambahi digulung. Ah ya. Gari manis kurang. Gari Sik, Pak Mas. manis. Kok padha to tak sawang iki karo Ya ora Pak, kaya beda. padha. Ora. Ikine ya padha. Alah, Kok tekan kono. Pokoke lak kari Mbak anu Dek Cayu, kari niki kene ya. Ayo. Kari manis. Kurang. Asik. Asik. Nyapa kok ngene barang kaya terawangan. Yo didelokno. Gari manis, kurang manis, nambyai kula. Masuk. Wes ya wes. Dong riko men kerseng Ya. kula. Asik. Gari. Asik. Manis, kurang manis, kari. Nambyai kula. Wes ya wes ang dipikir apa kerasa. Asik. Joget dok. Pit, Ben joget. areane iki aja mek manggah kene ya saya ngono lho. Ora Ben. kena. Eman duh, eman. Menika contoh sumur bor ibu-ibu nggih. Contoh sumur cor menika nggih. Nyapa Kok iso cumur cor lho. salahmu dhewe. Lah sampean jogete mbok kaya mbak-mbak lah nyapa kok joget ngisor ngene tok. Lah sampean ki lek ngodo ndak genah lho, Mas. Aja meneh kok Mas Percil karo Mas Rendem. Aku ning omah iki Pak iki sok mbayang Ibu Pipit indahane lek mlumah bae. Anu, Nek jenengane lek ngodo sing genah ngono lho, Mas. Wes, aku- ki kon piye ngono lho. Aku wis genah jogete sing enak delane Ren. Kari manis tung dentak tung dang tong blaket gurna ki to. Lah ya contoh nana ngono. Itu blak tung tak ding dang. Lah. Kari manis tung dentak tung manis tambahi dang blak tung tak Pit, Nggih, apik ya Mas Percil. nggih sae. Lah ya ngopo dadak merintah liyane mbok kono wong apik kono. Lah nggih. jajal iki lho iki boyoke pedhot apa ora? kok iso boyake pedet. Dek kenane lho sinden klepe pedhot mlakune ngene kae. Ini suatu pembelajaran ngoten lho, Pak. Ayo. Kari Pengetesan. 3 2 1 jogete sing Kari manis, aku yang manis nambyai kula. Rada nyisih Mas Percil aku arep nyawang bokong. Rada nyisih aku yo melu nyawang.
Iki nyapa to? Kok melok iki urusanku. Rumah sakit kancane golek vitamin yo lek mau ngalang-alangi. Dadi aku ya butuh vitamin lho. Niki kan untuk menghibur masyarakat to, Pak. Sing penak ya. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Wes ya wes, dong riko mekel sing kula. Enggak kena. Iki enggak kena iki. Napa? Iki enggak kena diapa-apane iki. Oh, bae kok wangel lho, Pak. Iki wong saka kes mati sisih kok. Gak kena. Waya Ganti. Sing ngendi kok? sesuk diweni oli. Kok mati sisih. Jajal Mita. Mita iki piye jajal? Mita Iki belum pernah ini. Oh, iya, kena. Masih original nih. Wah, Pak, iki lagi netes kondok lho, Pak. Ya ora apa-apa ta, Lek. Jajal. Sip iki. Oh, walem, Pak. Tangane anyep Iki lho, kalem lho sekali bengok. Majeng mriko nggih, Cahayu. Ada mana? Nah, coba langsung kendang ono. Ayo wis kono wis. Barang lah sembarang. Atau ndek. Oh. Pak, kalem-kalem, Pak. Kari manis, kuryang manis, nambyai kula. Enak iki. Wes ya wes, dong riko mekel sing bocah kok pinter mon. Iki bocah ndi to Pak? Hah? Daleme pundi niki? Mbah. Iki grupmu. Niki grupe Cek kok ibu aku ki ra parti ngerti alamate mergo lek aku ngerti alamat iki bahaya. Sing ngerti mung ibuke. Oh, alah. Saman parani mesti. Tak parani ae. Terus mbok kontol jamu balik jadi. Ya Hani jajal Hani. Hani kene. Hani. Iki lagi aku ngerti, Pak. Iya, Iki apik. jogete penak iki bocah iki. Apa meneh sampean lho suarane? Lho, suarane apik bocah iki, Pak. Kok sok Pak Minto kok mbok duduh iki lho. Dire, ndi nada anu niki. Iki lho, sekelas ayang-ayang, Pak. Lah iki lagu, Pak, kudune, Pak, bocah iki. Ini lho, nadane, Mas. Nadane. Ayang-ayang, Mas, nadane, Mas. Jan bodine kaya angkrang. Bodi kaya angkrang itu Angkrang bokong ngene bangkeane cilik dhuwur rada montok iki bodi angkrang iki. Sekali nyokot mesti luwara. Tenan. Ya, Angkrang kok. ayang-ayang nduk jajal karo iki, batang iki jajal coba. Mosok badang. Coba ayang-ayang. Madep. Sing apik, Nduk, Han. Iki dites karo Mas Percil kon nembang lagu anyang-anyang. Ayang-ayang. Lagu Pak. Apa? Anyang-anyang. Ayang. Berarti ceratrit ngono. Ayang-ayang ora anyang-anyang. Cah-cah ki lek pake mesti diblondroke lagu napa? Ayang-ayang. Anyang-anyang. Coba. Duh. Bareng ya, Dek ya. Iya, Mas. Dua keempat. Duh, dewa-dewa ning asmara kuatno hati kawula. Ji rolu. Duh, gede dawa. Wek sapa? Hah? Gede dawa. Duh, dewa. Wae sapa Pak anu ningali? Nek Pak Minto. Apa iki yo ngawur. Beda, wi. Masalah Beda. delok nggonku ae. Iki urusane wis wayang. Iki tuwek. Pak, dewa-dewa ning asmara. Krungu-krunguku kok gede dawa. Iki Dewa-dewa. Iki sunane Pak Pujiono iki wau. Iya. Bolo-bolo panitia, ora dianu. Iya, Cok. Cok. Cok, budal ya. 3 2 1. Dewa-dewa. Budal. Yo. Duet sing apik ya. Sing apik ya. Duh. Duh, ndoke teko. Masalah. Terima kasih Ade. Matur nuwun. Suarane apik, kepenak. Jogete ya Di penak. sawang jogete ya penak ngeten iki lho, Pak. Kula niku sentremen kalih ngeten-ngeten Lah iki. ngoten niku saged napa-napa. Digarap niku lho sae-sae. Digarap apa, Kang? Maksudnya digarap dengan gerakan, dengan garapan metode lagu vokal, metronome pas, garapane musik apik, mesti garapane kabeh dadi apik. Jadi pancen yo penak. Nggih. Ngoten. Ora mung Mbak Hani sing penak, ora mung Mbak Mita sing penak, Nggih. ora mung Mbak Diah sing penak, kabeh penak. Lho lha niku. Masalah ini kan komplit. Kados jenengan ngeten iki para sinden menawa komplit sedanten. Nyatane Dadi yo nembang apa-apa ki ya iso, dijak piye-piye ya manut, dijak garapan model piye ya tetep tak candak. Nah, masyarakat ya wis do ngerteni dadi seksi dhewe. Nggih. Iya. Iki ana pundutan gending Mas Napa? Percil.
Kejaba saka kuwi engko Mbah Lurah ya munggah ning panggung. Anu Mbah sinten? Mbah Gedek. Gedek. Sugeng dalu Ki Dalang Minto Darsana kula nyuwun gending podang kuning Persitayub saking kula Mbah Markam. Niki pepunden kula. Oh Mbah Markam. Sesepuh nggih, sesepuh kula nggih. Podang Mbah Markam podang kuning nggih. Wow Pak Pujono pun nggih. sampun. Niki mengke ben disiarani karo Mbak Sulis, karo Mbak Punjung, Oh, nggih, karo gampil Mbak lah, Luki. gampil. Wong sindene kathah Kathah gawe mriko. Mergo komplit. kasindene. Dalu niki emang kebak rasa syukur bahwasanya menjadi nyapa? Pak. Jadi apa? Pak masalah. Pak nggo kanca Pak, wah berarti kancane. Pak nggo kanca Pak. Bocah ki yo nusul neh lho. Wong iki tak kandhani. Le, Nduk. Kok iso le lho. Maca kaya ngono kok iso le lho sampean. Dewa, nek aku ning omah pancen le manene lho. Tak weling lek Pak iki sik lagi nengah-nengahe arep nembang kowe aja nusul. Pak, lah aku wis anu kebelet lho, Pak. Ning mburiye dirubung karo Hansip. Lah kok Lah saking ngerti nek Sindona ayune kaya ngene iki ya dienggo rebutan cah nom-nom to, Pak. Oh, berarti sing dikruyokmu awakmu. Aku, Mas. Sing nyolong HP awakmu berarti. Sing ning mburi kono ta bal-balan sore mau ta? Wong gendeng kok piye. Bintang tamu nyolong HP. Lah jare kok dikroyo Hansip nyolong pemean. Malah nemen. Bas. Nduk, Bas. Lah kok Mbas iki zamane kan wis zaman milenial. Tembang-tembang sing lawas racake do ketinggalan. J. Awakmu nyusul pake harus bisa menyesuaikan diri. J, Pak. Buktikan lek panjenengan memang bisa mengikuti arus. Jajal nembang. Wah, kula pun ngetutne arus kalau wingi. Arus apa? Gone nambang ki aruse nek gak pas Uru ini lho Cayu. Berantas, Mas. Cayu. Kuwi kali. Aku lah karo suarane sing situ akeh apal. Iya, Mas. Oke, Probo suarane mesti asik. Enak. Mesti. Ini lah suaramu aku ora. Pak, niki kula beto kanca, Pak. Mbak Probor J. ini. Heeh. Niki benjing kula langsung niki berangkat dadi karuan. Nggih, mesti Benjing ngilen, santai. Pak, ngilen. Pak D. Umroh. Bergempol ki. Ya wis. Ya Mas aku nang ngulon umroh. Ya wis. Sing umroh ya sapa? Menengo, Mbas. Iya, iya, iya. Ya. Kok Mbas kuwi lho? Lah kan Mbak Mas. Oh iya, disingkat Mbas, Mas. Ini mendur kan Mbak. Nuwun Ngisor, sewu Mas. Pak D. Ah. Nggih, kula niki kan kali Mbak niki kan kembar to memange Pak D. Kembar. Dados ten pundi-pundi kan ngintili. Intil-intilan ngoten lho Pak D. Berarti lek sampean tindak Nggih. kembaramu selalu Ngintili, Pak. Ngintili nggih, ngoten lho dados gandeng renteng niku mesti kali niki. Wedok Ngoten. padha wedok harus saling Ngintili. lek lanang karo lanang Ngontili, Pak. Aja ngawur lho, Mbak. Lah iya lanang karo wedok. Isini lho, Mbak. Ora. Gawe blangkon pinggir sumur. Apa, Mbak? Lah ora sumuk. Iki ki anu Kita sing parian ngono awakmu dijak Kembar parian. ya. Paling gak iku dol Dol tinuku sing tinuku. enak, ABC niku sing Sing apik. enak. Oh, dol tinuku. Dol Kene sing tinuku. ngadol awakmu. sing tuku. Sing utang aku, Mas. Oh, tuku. Lah ra di duit lho. Iya utang sing. Gawe blangkon nang pinggir sumur. Warga masyarakat Sumber Rejo Kulon muga-muga panjang umur. Lah ya ngono, amin, amin. Gawe blangkon karo nggawa tampah. Warga masyarakat Sumberjo Kulon muga-muga pikantuk barokah Allahumma. Amin. Ya ngono. Enak nih, Mas. Kembang turi ditandur nang pinggir sumur. Pak Suhardi muga-muga panjang umur. Amin. Ya iso lho. ana rengkek nggih nyabetke pari. Pak Kedek Muga-muga ndang anuku wis keri. Lah, lambemu kok rumah. Malah rezeki. Anu rezeki, Pak. Rezeki, Pak. Rezeki. Pak. Pak Kedek muga-muga pikantuk rezeki. Lah wis gawe pantun. Nyapa, Mas? Luru wong luru ini. Hop hop hop. Siap, gerak, siap. Nun sewu. Anu mak sakit kula sing. Manuto. Siap. Mak tak suwedok biasane. Manuto. Iya, yang. Adik, nun sewu Dik Prabowo. Iya, Kakak. Kalau yang lagu sekarang bisa karena Bapak tadi minta lagu yang sekarang jangan Oke, lagu. bisa. Coba menengo lambemu menengo tak ngomong tak suwedok biasane. Awakmu Iki lho, ngomongi kok angel lho. Sing ngomongi lho sapa? Lah awakmu iso lambemu kuwi lho. Minta veloknya, Pelok ya, Nduk. velok. Kowe kok njaluk apa? Kowe kok njaluk apa? Aku njaluk duit, Mas. Apa? Minta Kamu velok. njaluk apa? Nadane iki lho. Mas aku kok.
Nun sewu Mak Cang ini Kita kan Velok City Velok City, bareng-bareng. Velok City. ya. Kok minta pilok apa mau untuk ngecat gelidekan? Mboten. Pilok iki, Pak. Ini nadanya, Nada. Pak. Oh, nada. Pelok bukan vilok. Nah. Coba, Mbak. Ya coba. Menengo labemu. Ini pelok 6 ya, Mas Dan? Menengo labemu. Disawang sik, Mas. Telu ya, Mas. Telu apa kok menengo labemu? Itu njaluk 6 kok telu iki lho. Apa? Apa, Bos? Enak apa, Mas? Ono apa to, Pak? Enggak sih koyo bakpau ya susu ya. Ono apane to? Ora apa-apa. Coba. Sing enak, Nduk, sing enak. Engko nembang karo iki, badang sitok iki. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau Malaya. Tak pernah hancur hati pikir kau bersepai. Hami mau Malaya. Hop. Ayo iso kok. Iso ora? Iki Yo harimau. iso to, Mas. Kowe kucing. Ini lagu anyar Mas gawe ngene iki. Ayo. Aku apa, Mas? Kucing. Lah kok malah cilik to, Mas? Iki wis harimau wis beda. Hami mau. Nah, Hami mau. alah, Kok iso mbok jutek masalah. harimau kok. Lah kok wapi ngene, Pak. Ya ampun, Sama lawontos. koyo walit ya, koyo jenggote walit. Lah kuwi kaya wong kena tumor lek ngono kuwi. Ngene lho, Pak. Lah, Ya Malah kuat. eh. Lah lak ngene lho koyo wasite Bahrain. Amet alkap. Koyo mau lho, Pak. sekali lagi ya sama kendangnya ya bos ya. Coba kendangnya alon-alon aja Mas Jaipo. Iya. Aduh, malah dadi minak goci. Dadi opo? Lah kok nyamuk kecantol ning ngono ki lho. Dadi rong nyantol lho. Wes, Pak. Kendangnya Mas. Mas Persil, Dalam mburi kon mbigroni Oke. sebagai penari latar. siap. Ah, Niku iya. sinten? Kabeh. Sinten? Dikompake. Bang Heeh. Ima ya? Hami mau. Ngeten-ngeten nggih Mbak Yu. Ya, oke. Ayo. Kendangnya dulu Mas. Tung tok tung dik, tung tok tung dik, tung dik, tung dik, tung tok tung tok tung dik. Ayo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau melayang. Tak pernah hancur hati otaknya bersepai. Hami mau melayang. Sik. Nyawa, Pak. Iki sing terakhir iki apa? Harimau Malaya. Sampe Harimau jajal. Malaya. Jajal kok api. Bisa, Pak. Piye? Pak, tidak. Ayo Pak Din. Takon mboten. Iya. Awakmu sing nembang kono sing anu. Oke, oke. Gerak backing Sing vokal. melu. Karo aku, Pak. Iya. Ayo. Tiga. Ngene, Pak, ngene. Pak. Pak, tangane, Pak. Pak, ayo, Pak. Pak. Jare mau pengen melu, ayo ta. Ora. Ayo sampe tekok bener-bener. Ayo ta. Sampeyan ki meneng enak sing ngobah dhewe iki bisa. Obah apa? Ini Ora Pak obah. De, ya? blas. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Pak. Hami mau melayang. Ngaten niku tak Pak. Lah, ngaten niku. Oke, bisa, Pak, bisa, Pak. Ono kediri. Tenan, Yo Pak. kecil, Pak. Dadi koyo ngene, Pak. Sak pundake lho, Pak. Tenan, Pak. Wis dianggep wong stroke. Boten, Pak. Pas Ora. sing terakhir iki susu koweri, Pak. Ah, iki opo kok masuk krik-krik. Masaku. Ayo Pak De, oke semangat Pak De. Oke. Dua. Iso ora ta? Iso. Iso. Iso yo. Ayo, Pak. Aduh. Ayo, Pak, cakar-cakar, Pak. Lah kok iso ra kuat sih. Asik. Pak De. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau melayang. Ngene-ngene tok. Sik. Panggah apik nekku. Ya kok iso, Pak? Iya, Pak. Gerakmu kaya ngono kene jero wis ora umum. Sampeyan Aku ora tekan Malah melebihi gerakan kuwi mau. tapi lak kuwi gak njus. Kayak nogo. Jerene ulo. Ayo sampean. Tapi lak suarane ki nak. Sampean. Nadane liyane ya. Oke. Minta anu, Mas. Apa? Jaluk apa? Jaluk duit, Mas. Jaluk nada paling Nada koyo aku mau lho. Mayor, Mas. Mayor ya nyanyi apa kowe mayor. Wis dibuktekke iki kaya apa sing siji. Mayor nyanyi apa? Ayo. Now. Iki apa? Kok iso ngene kancane bocah. Now. Now. Mau. Ah, iki. Mau. Nyapa to, Pak?
iki lho banyak. Sampeyan kok. Go kok. Oh guru-guru to. 3 2 1 yang asik saya. Mas gelang kalung wis tak doli. Piye to iki? Amarga kahanane lagi sepi. Sake. Tak nggo mbayari. Ya. Angsuran siji-siji. Sing paling akeh Bank BRI. Amin. Ngomongne utang bareng. Amin. Sepi tanggapan aku dadi Amin. frustasi. Ya. Amin. Aku terus ning lokalisasi. Amin. Malah gua amini ya, Pak. Ono aku petuk karo Pak Hardi. Aku terus dijak ning pasar sapi. Dadah. Kowe nyapok. Nyapok sama Pak Hardi nyapok ning kono. Apa kok nyandak-nyandak Pak Hardi? Survei lokasi. Pak Hardi neng pasar sapi ki arep milih sapi mergo tanggal 6 kan dingke. Langke ngeres kurma. Korban Pak. Niki Pak Hardi mriki nggih. Kapure. Pak Hardi diaturi mriki. ninggang. Nah, sakjroning panjenengan nembang Pak Lurah ben munggah. Mewakili. Mewakili anu nggih, Ya, pasar terus sapi ditutuke nggih, iki Pak. mau, heeh. Monggo Pak Hardi. Parti monggo katuran mriki. Penontone wis ngentosi. Ayo Pak Hardi monggo katuran mriki. Bareng-bareng ayo padha nyanyi. Pak Hardi kendang riki katuran minggah panggung bareng menyanyi tak pernah lupa membawa apa Pak Hardi setia menemani. Janganlah lupa Pak Hardi membawa apa. Tak tunggu mana sawerannya. iki Pak Hardi lewat jalur evakuasi. Bisa plang-plang bareng mbok waca kuwi lho. Iki Pak. Nggih, monggo Pak. Wilujeng dalu Pak Hardi. Siap. Wilujeng dalu. Mas niki to. Kula Mas Picis Rajabrono, Pak. Mas Zengki. Selamat malam Pak Hardi. Nggih sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Mas Picis Rajabrono ndak boleh bicara nggih Mas Picis. Boten, Pak. Duduk kene karo Pak E. Iki nyusahke kancane Mas Picis Rajabrono. Tunggonono ben ayem. Lho diaturi napa anu macange? Pun Dawuh, kesane napa? Oh, nggih. kesane Mbak Lurah. Mbak Lurah. Sewu. Nggih, pripun, Mbah? Niki wau sebenarnya kula nggih mboten siap maju. Lah kok saged Yang siap niku anu Gilang. Kalih Mas Babi. Gilang Oh, kalih Mbak Lurah Mas Gilang. Babi, Oh. kalih Mas Sanjul niku. tiga nggih. Artinya Nggih. minta satu lagu mereka bertiga. Lagune napa? Lagune yang menyanyikan niku nyuwun sewu panjenengan. Oh, kula. Mas Nggih. Percil. Lah, kula dipesen niku di WA. Nggih, putih-putih, bayare putih. Niki panjenengane nyuwun munggah. Sekedap, Nggih. sekedap. Niki kula tonton riyen, Pak. Sampeyan totori. Apane aku di abone Bang aku Gilang. mriki. Bang Gilang. Sinten, Pak? Sinten mawon Mbak Lurah? Tresno tekan mati. Tresno tekan mati. Bang Gilang sapa, Pak? Bang Gilang, Babi kalih Mas Sanjul. Telu Mas Sanjun, Sidoarjo. 500-an asal 500 iki. Nyapa kok iso mbok hitung kuwi lho. Lah piye ora diitung bisa. Ya aja ngono ta, Bos. Paling gak iku ya kaya Kok 1500 piye to? Ya, Wong Pak. papat lho. Lah nek 500 ditun 500 ji loro telu lah aku. Yo, sik. Kamu kan Mas Picis Rajabrono. Nggih, Pak, nggih, Pak. Oh, nyuwune lagu niku Mbah Lurah, nggih, siap. Go, Mbah Gilang, Mbah Sanjun Sidoarjo kalih Mas Babe yang kepengin nembang, monggo.
Monggo. Monggo Mas. Spot. Monggo disepoti. Sepati sepati. Yuk. Sepati aja. Bareng-bareng Mbah Lurahnya Indonesia. Sik spot iki Jawa Timuran. Wow. Monggo Mbah Gilang. Iki lho Cak, bocah rene Cak, lek nak percaya. Glontong. Ceko. Yo. Ono ndok gilae Cak. Ana Mbah Be. Monggo. Katuran minggat dateng ing panggung. Saking katebian sampun kawis tinggal. Rampak-rampak tandangane Mbah Lurah nyumpul ana ing Sumberjo Kulon. Apa ora penak wong kaya ngene lho dagangane. Iki lho. Yo. Iki wis ngumpul Cak. Aja meneh-meneh. Wong loro wong papat bakal tak sembasan. Oke. Pun latihan ket wingi. Sampun nggih. Oke. Weh, persiapan. Siap lah brondrone pinter. Siap. Sedia payung sebelum hujan. Ini napa wau? Tresno sampai mati. Iya. Oke. Kirose ngoten. Nggih, mangke kula kalih sareng-sareng kalih kanca-kanca. Soale dibisiki. Nggih. Pripun? Pripun Mbak Lurah? Jaluke sing pinggir dhewe. Oke. Oh, Pipit. Oh nggih. Kok pinggir dhewe sing putih? Pipit. Sing pinggir Anake Mbak Lurah Gilang anake iki karo buka. Ora ngono Mas Percil apa sebabe Mbah Gilang kok njaluk pinggir dhewe. Nggih. Napa Pak? Biasane iki jane kan loro, Oh. nek siji ae cukup. Mboten napa-napa niku punel Mbak Lurah. Kira-kira. Sing pinggir kono tak kei pinggir kono ya. takonono pinggir kiwa apa tengen? Tek kono lho kono tak kei kono. Pinggir kiwa apa tengen? Mriki napa mriki? Manut, Mbah. Kanan apa kiri Kanan Mbak? kiri. Oh kanan. Oh nek ngono ya aku nek pas kanan. Ndi, Mbah? Kono. Golek kanan iki Mas Percil, kanan iki. Lah ngomong ya wantep. Lah niki to kanan. Aku pinggir kanan lho. Batang iki apa kuwi? Ditak-tek Mbak Lurah. Mbak Lurah sing kanan apa sing kiri? Nggih mriko to. Lu lambemu dhewe. Ora apik tapi. Kene saya. Monggo. Lagune apa Tresno sampai mati. Tresno sampai mati. Tekan mati ya. Iya, Matur suwun. luar biasa matur sembah nuwun nggih. Lah pamundutane Mbah Lurah mriki mundut lagune niku dijekne anu. Ha nggih. Oh, Mas, iki minangkani pambudute pepunden Bapak Markam. Sik apa? Mbah. Iki urung iki. Dereng lho Pak. Nyapa bareng, Mbah? Lah kono wis ngekai kono urung dhewe kok. Oh Pak Hardi iki urung. Pak Ardi iki njaluke DJ-an. DJ anu Iki Pak. lho kula totone Pak. Iya, Pak Hardi request DJ ya Pak nggih. Lah kok iso ditarik? Aku masa urung. Oh sampean niku kok ya malah Lagune lali dhewe. sembarang. Ah, jan Mbak Lurah iki ubur-ubur ikan lele. Maksude? Liyane nyawer iki gak lali le. Kurang lele. Ayo Pak saiki Pak. Masa saiki Lagune dan DJ sik. DJ lagune anu manis ya ora apa-apa, aman to. Grike. Lah Pak Mbak Lurah lagune manut. Manut ya Mas. Anu Bojo loro, oke, yuk. Yuk, bareng-bareng masih bersama Mbak Lurah. DJ Mas Ardi, ya. yuk. Kendangane ya DJ. Tak tungtil. Kok malah sambel kemangi Balik neh. sambel kemangi. Wis. Yuk, sok. Mbah, DJ ini sampun, Mbah. Sampun Tung, Mbah. DJ, Mbah. anu Ya, genane lho, Mbah. Anu kanca-kancane genane. DJ niku duit Ulangan joget, aku Mbah ya nggih. iso. Duit Sing noto musik ki cacah iki aku. matur Woi. nuwun. Neng Dey. Matur nuwun. Alhamdulillah. Rezeki awakmu nampa 500, aku 500, kowe 500. Wis. Rezekine awake Awake dhewe. Betul, sebab wong piye gelem obah bakale mamah. Nah, iki pundutane diaturke podang kuning. Nggih. Nuansane ben beda. Nggih. Mbak Sulis, Mbak Lilis, Mbak Pinten? Kunjung karo Mbak Diah. Sekawan? Heeh. Oke, Engko oke. bablas nyang gethuk kaya ngapa? Gethuk kali kowe iki nyaput. Sik. Ya, krik iki sapa iki sing penggaweane iki? Nyapa to? Lah kuwi Mas Picis Raja Brono. Lah kok si campur ringkung. Lho kuwi Lah kowe ora rezeki lho. bagian dari sajen to. Lah kowe jare jaluk. Iki sesuk ning Jakarta bareng, Pak. Lah aku nek ning kono dirubung semut piye? Lah biasane kelakuanmu ya ngono kuwi lho. Biasane kowe ngono kuwi. terus mbok go mulih. Mangkane aja jahil-jahil to. Lah. Mangkane iku dikeki rezeki kudu disyukuri. Nah, Kon rezeki lampa, Pak, Atik gak disyukuri, terima barang. ditampa. Krik.
Padane dudung saji apa piye? Ndas e. Mustaka. Ayo. Duduk kata-kata kaya apa? Ya tore. Kendangane, Mas. Ya apa? Pak Tunggelang. Pak Tunggelang. Ya. Nah, musik dhisik langsung dadi kaya apa? Mas Depi ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang Mas Edi Keces, Mbak Ajeng Arifin, Wilujeng Dalu. Menika rawuh wonten Sumberjo Kulon. Mas Bibit, Mas Sinyo, Mas Iko Kayu, Mas Joko Sumberagung. esuk awan nganti bengi yo marien nganti Siap Mas Babe, lungi tengah Semoro. Dewe ngale pancok gaita suwan bojo ngecek odang kuning agawe pikirku kone selera rasa wong tambah manis ibu benar yang kelakunya desli Probor ini derek wonten tengah-tengahe Sindang SGI. Hatiku ketimbang liat yen si pedang handutut ati kebranan ora mantep hatiku sansaya putra tasrenani senepikan kulit tinggal pindo. Nggih sembah nuwun Mas Percil CS menika pundutan saking Mas Babe ingkang dipuntujukaken kagem warga masyarakat Sumberjo Kulon. Nggih, leres Pak Sange. Niki mumpung panjenengan komplit niki wonten pundutan saking ibu-ibu dalasan segenap panitia meresake prakmenan Sarip Tambak. Sarip Tambak budal dina iki. Ceko.
rono aku tak rono. Oh, rumah aku omong. Bangsa Walanda iki tenor iki lho jenenge Sarip Tambakasa. Grupe Ya asli iki aku aran mbokne Sarip. Sarip, aku sing teko, Nak. Sing durung ngerti-ngerti ya sing durung weruh-weruh. Ya iki lho, Paidi Pendekar Hetan Kali. Rep. Aku sapa? Londo, blok Londo. Walanda. Aku goleki Sarip friend. Ning endi Sarip? Sarip encok. Kakean kowe iki. Londo ya Sarip. Kamu jangan lari Sarip. Sarip. Bangsa Walanda apa? Sapa sing nguber-nguber awakmu? Londo. Aja kuwatir nek ana mbokmu iki ben pendekar, Nak. Apa iya, Mbok? Iya. Kon gak lali ta? Gak lali, Mbok. Tak ajari. Ya iya, Mbok. Aja wedi lek ngelawan Londo, Nak. Iya, Mbok. Awakmu nang mburine Mbok, engko lek Londo rene adepan. Iya, Mbok. Lho, kowe sapa? Aku Paidi Rip. Saiki awak dhewe damai ae Rip. Ya wis. Demi membela keutuhan bangsa kita. NKRI Harga mati. Sarip. Mbok kuwi, Mbok. Opo iki omahe Sarip? Iya, terus kate lapo kon? En- Kon sapa kon? Aku Mas utusan Picis Raja Brana. Sarip diundang kenduren, Mbok. Sarip Kok iso diundang keduwen kucuk. Aku goleki Sarip. Sarip wis nentang karo bangsa Walanda. terus urusanmu apa? Kon nek goleki Sarip kon kudune iso ngelawan mboke Sarip. Aku sapa ae tak lawan. Pokoke Sarip dina iki kudu tak petani. Pateni. Lah ya pateni. Endi Sarip? Goleki Sarip. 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 Apa bantre ra mendingan. Sarip. Ya, Mbok. Iki lho, sing kate diadepi awake. Rip. Apa? Aku wis mateni bacok wong limo. Kowe Londo ndi? Aku londo anyaran no, Mas. Oh, iya. Lah kono mbacok wong limo aku dhewe gak wedi ya. Londo gawanane bedil. Londo gawane bedil apa direken wong kene ora panik karo bangsa Londo, Kowe kudu manut karo Londo. Ana apa aku? Apa karepmu, Ndok? Arep tak rekrut kowe. Kowe lho Londo apa iso rekrut iki lho? Piala dunia. Ngawur karo bangsa. Kowe apa? Kowe kudu manut. Ora Gelem kowe tak. Iya, kowe. Rip, Ya ngono nak, ya Aku- ngono aja isin. aku saiki kancamu Rip ning gurimu Rip. Hmm. Aku wis duwe Rip. pusaka kang aran Rip. Gandang Baceman iki Rip. Aku ya kancamu, Rip. Ora iso. Kanca apa? Kanca apa? Kanca. Cok. Pak, aku ijol dapuan, Pak. Kowe apa? Apa? Sarip ae lah. Ya, ya. Jane kuwi apa jenenge Paidi piye to? Paidi iki kowe kancaku. Mari ngono terus kowe meniti akhire. Aku musuhe Sarip apa? Ya musuhe no kowe. Mbok, suwe. Aku diuber-uber rondo, Mbok. Londo. Londo. Rondo, Mbok. Ora kapok lho iki. Aku njaluk tulung, Mbok. Kok ora kapok. Londo apa rondo to? Londo. Rondo ya, Pak. Pak. Rondo. Rondo. Aku diuber-uber rondo, Mbok. Gak melok-melok aku. Aku tulung ono, Mbok. Mbok, Apa nak? aku diuber-uber rondo. Diuber-uber. Iya, Mbok. Rip. Londo, nak. Hei! Buriku. Mbok, Iya Londo, ono apa? sapa sing ngono? Sarip. Sarip iki, Mbok. Loh, Iki palsu. Sapa kowe? panggling aku. Kowe palsu. Sarip gak enek, sarip gundul gak enek, Mbok. Ya
Iya, wis arep. Hei. Kon cek kurang ajar kon ngaku-ngaku. Cek wanine kon. Wanine kon. Aku wong delok. Masa wong delok mbok tuthuk. Yo bersalah sapa kene? Aku mboke minggat kabeh. Ya. Iya le, kowe dadi apa to? Jeleput iki kowe. Pirang-pirangane dino anakku Sarip kok ora teko-teko to ya? Weh, geger! Geger! Malik! Mbok Sarip peno. Mbok Sarip. Peno sapa? Peno Mbok Sarip. Iya, Lah kok ndok omahe Sarip iki sampean iki sapa? omahe Sarip, Mbok. Peno Mbok Sarip to. Aku mbok kepompong dorong mbok. Kon mboke Sarip mbok. Lho sampean ngene iki kene Iki dikira omahe maling. Sarip. Maling omahe Sarip. Aku saka Bang Mekar kok. Wis gak. Wis elek. Elek Pak, elek. Lah aku atiku wis teratap, kowe teko-teko. Hei, geger. Aku mesti arep mbok antem iki. Dah. Bolak-balik dianggep. Lah awakmu njaluk dadi apa? Aku wis setahun lho Pak. Sik kowe njaluk dadi apa? Kowe dadi apa? Sing aman apa, Pak? Duh, yo sing aman kabeh iki aman tergantung kowe iki sapa Orang orang aman yo dadi meja kursi. Masa ta? Heeh. Oh, benda mati ya aman ya. Aman. Kula dados meja. Ya, Oh, heeh. meja. Oh, Mbok Sarip ngono. iki ora meja ora kaya ngene. Ora masaku kok. Oh alah rek. Mbok iki pirang-pirang dina kok ditagih mbek Lurah Gedangan. Awak ngene iki gak teko. Mbok, Iya rek. mesakne mbok meja mbok kaya ngono Ya nih. gak ono lho Kene, kowe aku kene, saking kene. angen-angen awakmu lho. Aku pirang-pirang dina digoleki jenenge Paidi. Kurang ajar Paidi. Di, nak wani rene apa no Di? Aku ora usah mbok undang wis bakal moro ning omahmu rep. Sabar rek. Apa direken aku ra wani karo barek peno sih, Saiki wayahe pendekaretan kali karo kulon kali. Ora mung kowe to Di. Aku yo ora mung kowe tok, Rip. Sopo ae wis tak pateni, Rip. Ojo keker-keker ngono. Jone nangis. Nyapa? Ini drama masih berlangsung loh. Aku dadi meja kok malah ora. Kowe iki nyapa? Kowe geger ning dhuwur meja iki nyapa? Emosi memang emosi. Emosi yo ngono kuwi. Bebas, Bas. Bebas, ekspresi. Ekspresi. Makane lek milih ki dipikir. Nah, Dadi apa? Sing aman ki apa? Sing aman apa, Pak? Dalang, Pak. Dalang. Ha kene lak wani. Ayo wani, nak pengen kualat. aja Pak. Aja tak jaluk tulung aja. Kowe ngene lho Pak, kowe ngomong Pak Minto. Pak Minto. Kula tak niki serius. Niki kula serius, Pak. Kula tak menghibur khusus Kula warga. tak menghibur khusus, Pak. Iki lho warga kene iki lho menghibur warga kene iki lho. Iya, iya. Duit. Kowe duit maling kowe. Kowe maling kowe, ha. Maling. Maling kowe. Duit mbok salpene ning ndi ki maling kowe. Seluruh tubuhku ini enek mengetokne duit, Mas. Mergo mbok idak-idakne aku terus dikei wahyu. Oh, berarti nak diudak metu duwite. Siap. Kene le. Takon ngidak-ngidak bojoku wae. Bosok. Lah piye to? Kok sing penting iki kowe iki bengi iki Pak. Nyapone. Kula diuber berondo. Lah kudu. Gak melok-melok. Gak melok-melok. Ora kapok-kapok. Ah, Mas Percil. Kula tak nutuke Nggih, lakon. monggo derek-derek. Panjenengan le matur Nggih, dhateng Bapak Kades jelasan segenap panitia ugi warga masyarakat Sumberjo Kulon monggo. Pokoke kula niku setunggal anu macange, sementing masyarakat Sumberjo Kulon diparingi sehat, rezeki ingkang barokah, Mbah Lurah panjang umur, Amin. sehat sedanipun diparingi Amin. barokah-barokah, bakoh-bakoh. Wayange ya ngono, sing nanggap ya ngono, sami-sami Amin. mawon.